Ayo raja pacaran. Tuh, rodok Nanti pacarku itu Jeffrey Nicole, makanya aku bersabar menunggunya. Yo, Jeffrey Nicole apa yo doyan model kayak gini iki ya. Lah, makanya aku jatuh tutorial nang kamu. Kamu pakai pelet apa? Iki diampun ada. Kali dua kok isone ngono kuwi. Oh berarti sampean ini mandang fisik ya Mbak ya. Pandang sih. Nyatu yuk terus terang Pak. Enggak. Asli. Aku enggak mandang fisik sih Mas. Aku Mandang cari, apa? kemarin aku cari yang tulus, ternyata aku dibuang disia-siain. Makanya aku nggak mau lagi lah pacaran lagi. Pak. Boyo wedok Pak suarane. Suarane kayak ngono kuwi. Boyo wedok iki. Yo. Aku kemarin udah tulus tapi disia-siain. Basi omonganmu. Konsumel. Kak Bogeng aja banter-banter ta, malah arek krungu. Ngopo? Wis bene. Ngatu yo sakjane kayak cah wedok kan biyen sing dipandang lek ra fisik ya duit. Kuwi lho, rungokno Pak. Iya ta. Minimal elek ndek duit. Ngono. Ya, Terus? Minimal elek ndek duit ngono to, karepe cah wedok iya asline pikirane ngono. Elek ndek duit, lek ganteng enggak Jemawar guys, jemawar. Ngono to. Enggak apa-apa, soalnya aku lanjut nggak duit. mandang iku. Aku biyen iku wis pokoknya aku cinta, aku seneng, wis pokoknya aku dijak muter-muter ditumbasno cilok wis seneng aku. Kemana lagi teman-teman? Pak, sing mentolo ngelem cangkeme sebelah limen Pak. Limen aku. Wah, benging kuping. Ruane cawe do omong benging ya ning kuping iki. Rasane. Iya beneran Kak Bogeng. Aku dulu aku pas waktu sekolah, aku kan kemarin sekolah tuh ya. Terus aku tuh carinya tuh yang nggak ganteng. Menurutku gak ganteng sih, biasa-biasa aja. Segantengan Kak Bogeng ya, menurutku sih. Terus aku masalah sugih sih gak. Sing penting aku seneng. Aku didukokno cilok, dijak muter-muter. Pokoknya gak mangan angin ngono lho. Lek mangan angin tak gua ambek aku. Lah, senengi kate apa, Bang? Senengi kate opo kuwi mestine? Aku dulu nggak tahu, suka aja karena dia itu perhatian dan effort. Ora ngono lho. Effort karo seneng kuwi kan mesti gawe opo ngono lho, maksudnya. Iya, maksudnya tuh gini loh ya. Kalau aku pengen kayak semisal nih, aku kepengen ke alun-alun, nah dia tuh langsung seret. Nah gitu. Aku kepengen ke kemana ya? Kayak pengen nonton bioskop langsung seret gitu. Ya. Aku kira Gitu, sacet gitu. lek aku ngena sik nyemayani Pak lek jalukane ngono. Enggak rite aku. Kira tak semayani sih an ngono ki. Sik mesti ngono wingi aku. Tahu nggak sih? Aku itu males lek pane disemayani soalnya ujung-ujungnya gak sido. Makanya gak seneng aku tak putusno aku mbek cowok ngono ku. Berarti jalukan sing enek, duwe. Lek jalukanmu koyo ngono kuwi. Jale wong sing ra duwe, ya. Tak tok jaluki adik sakjane ngono mesti ora harus gini loh. Sik. Kan nggak harus apa ya? Kan nggak harus ke kayak nonton gitu. Ngomong lek golek sing duwe dhuwit ngono wis ngomong ngono terus terang aku. Aku biyen iku senengane dijak mancing. Menurutku hatiku wis bahagia. Aja percaya, Pak. Loh, gak percaya garai bapakku kan senengane mancing, makane biar pacarku senengane mancing ngono. Terus aku
melok mancing ngono. Ya mesti aku bahagia dong melok mancing. Bahagiamu mancing ya berarti. Iya. Ya wes Rene. Rene karo Ayo aku. mancing. Rene karo aku tak pacari saiki. Mau wedi. Aku mau wedi lembek Kak Bogeng gak wani aku gak wani soalnya ono pacare wedi aku. Enggak apa-apa, aku golek sing seneng mati. Enggak mangan sego, enggak mangan penting Ayo, bahagia mancing mancing. ngono. Jarang loh wong sing Tahu nggak sih bahagia aku nih. sama bapakku diajak mancing mulai habis duhur sampai jam 11 malam. Bayangin mancing gak dapat apa-apa, dapat hikmahnya doang. Tapi ya seneng ngono ya. Saya seneng. Seneng soalnya kan lek mancing kan iso nyemplung banyu terus nyeser kotes ngono-ngono. Maksudnya kalau oleh mujair oleh kotes ngono kan. Wis suwi Mbak sampean. Apa nih? Lek nganggur. Wis, makanya aku bosen iki nganggur. Aku padha. Ayo bosen iki aku nganggur ngene iki. Jane yo pengen kerja yo pengen aku, Mbak. Lek sir kerja yo sir ning koyo sik roh dhewe lah, Mbak. Sampean piye? Iya. Jane pengen tau kerja. Pengen. Tapi enak tapine kan. Yo, tapi apa lek awakmu? Tapi apa? Tapi cuma Jane terus aku wong ras regep lho, Pak. Sik toh ngono. Panggah sik toh ngono lho aku asline. Penak Aku pengen iki kerja. Aku pengen kerja tapi tangine bedok. Nah, ya kuwi. Aku yo ngono, padha ae. Podo ae, ya kan podo ae. Dan Anjene adekku Gen Z. Ya, kamu tahu Gen Z? gen apa? Si Ya, Gen Z. gen si ku piye iki gen si piye modele iki piye? Contone. Generasi Gen Z. Ya kita ini generasi Gen Z namanya. Malas, Pengangguran tapi pengen sukses itu generasi Gen Z. Wah, yo kuwi. Nganggur tapi harapannya gede, Pak. Oh, sir sukses, sir kae, sir Iya. Tapi Iya, lagi pengen kita. megae. Itu jenis Gen Z. Iya, Gen Z. Sir kae sir iki tapi senengane mek turu ae yo kuwi Gen Z. Satu orang satu paus, Pak. Ciri-ciri Gen Z senengane scroll TikTok. Nah, yo kuwi. Nah, Mas Sujune Bogeng, kok. Ora, Mbak. Sujune kok. makasih. Sujune kok pacarku kok bersyukur. Bertelur guys. Kamu kelahiran berapa? Tahun berapa? Aku Kamu kelahiran tahun berapa? 2004. 3. Sama cowok kita sekawan. Sama Cok. Bisa sama loh. Anjay. Iya kita sekawan anjay. Oh, Kita sepantaran kita. sepantaran kamu enggak jadi. Ya 16 triple. belum Masehi kui. Kue banget dong. Ah, wis lempoh Mbak aku ngomong ngene. Ngomong dilut bengok-bengokne wis keju. Apa oh? Ning rahang yo keju. Ya wes menengae di lakban. Sampe nopo enggak keju ngomong ngono. Enggak. Kak, aku gak keju. Aku wis terlatih wisan. Sering ya berarti ya. Iya, aku wis terlatih ngomong makanya gak keju. Tanda stroke, geng. Makanya kamu harus Bogeng, dengerin. Apa? Makanya kamu tuh harus olahraga, kamu harus gitu. Oh, Coba gitu. gitu berarti ya. Kerepak di Pak. Kerep ngono di Pak layak. Ya layak lah. Kamu Apa?
gini loh. Iya tahu aku. Koyo Mas gitu. Koyo. So koyo koi. Itu pakai bel kak. Dulu, sing guyu toh. Pakai bel itu. Woi, Enggak. kayak bel Enggak. yang atas. Oh enggak. Oh, tak kira pakai bel. Berarti gue tak ngerti Enggak. kan mungkin kok di bel kok orang ngono, tapi lek ra nggih bel kok lek mingkem kok ancang-ancang ngono. Tipe ra gawe, Pak. Yo ancene lek pane guyu yo ngene. Oh, ya Allah. Cuatik lho Mbak asline sampean iki. Sayangi Sito ngono. Aku cocok nggak pakai filter? Ini enggak pakai ini. Enggak. Oh, cocok banget, cantik. Kacamata Iya ta. Aduh kamu itu buaya jantan banget ya. Ya Allah, aku iso ngeramal sampean. Aduh, ngentut aku. Ya sih. Ramalan. Iya, aku butuh peramal sih emang. Kok ngeramal sampean? Ya. Ramalan. Motormu mesti lek Scoopy. Ih, salah. Aku Vario. Oh, berarti beset, Pak. Ngono ki. Si ojo ngono sik. Terus. Kowe ndek emper ora? Gue apa? Ndek emper ora? Emper. Hmm. Emper Emper itu rumah. sendiri. Emper rumah. Emper sendiri sih emper. Emper rumah, emperan. Emper. Teras. Oh, teras. Ada teras. Kowe jene mau ngendi to? Ngemper. Aku wong Malang. Ngemper lho raro. Ngemper. Duwe to ngemper. Iya. Teras. Ya, teras kan depan rumah ya. Oh, teras ngarep omah. Ya. Kuwi biasane lek ning desaku iki empere wong iki biasane wah ning lantai ngene bek telek lowo biasane. Tapi lek nggonmu ora. Loh, Ngono. iya, tekku telek PT. Oh, telek pitik malah yo. Telek pitik malah. Iki duwe iki, duwe cerita rek. Tapi aku duwe di didelok tanggoku iki. Nah, kan ngene ceritane. Heeh. Nah, di depan rumahku, nek ngarep omahku, ya sih, iku kan ono emperan, ono PTE. Nah, PT sing di omahku berarti PT-ku. Ngono, ngerti gak sih? Kudu PTE tanggoku maneh, PT sing di omahku. Masane pemiliknya tanggoku. Nah, sama teman-temannya bapakku itu di diserampang mbek sandal iku lho. Terus kan dhek kekek mati gitu kan. Oh, tiba pitikmu Dibelah, ujung-ujungnya dibelah. Kataku gini, itu ayamnya siapa gitu kan? Ya iki pitik awet dhewe, nggarain di omah ya awet dhewe. Tolong. Karo pitik dhewe ra apal ya. Yo wis ya, ndak ya. Oke, makasih. Oh, makasih. Ya, Barokatuh. ya, Waalaikumsalam.